Salam, sederek-sederek ingkang dipun tresnani Gusti, pripun kabar dinten menika? Sae? Monggo kita ndedonga rumiyin saderengipun kula mbabaraken renungan singkat. Gusti Yesus ingkang Maha Asih lan Maha Suci, kawula ngaturaken agunging panuwun dumateng ngarsa dalem awit saking sih rahmat lan kanugrahan ingkang Gusti paringaken. Saengga kawula saged nggadahi wekdal ingkang mligi kagem madosi sabda dalem. Duh Gusti, kawula nyuwun pepadang saking Sang Roh Suci supados Gusti kersa mbikak manah lan pikiran kawula. Mugi-mugi lumantar renungan menika kawula saged mangertos menapa ingkang dados kersa dalem lan dados pepadang gesang kawula. Kawula pasrahaken wekdal menika wonten namung ing ngersanipun Gusti Yesus. Amin. Renungan dinten menika kula paringi judul katresnan ingkang sampurna. Tresnani Gusti kanthi gumolonging ati kapendhet saking Matius 21 ayat 37 ngantos 38 mekaten. Paring wangsulan Gusti Yesus, sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira, yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Ayat menika ngemot dawuh ingkang paling utami saking Gusti Yesus kagem kita sedaya. Wonten 3 perkawis ingkang saged kita dadosaken bahan muhasabah utawi renungan dinten menika. Ingkang sepindhah, tresna kanthi gumolonging ati. Basa Indonesianipun segenap hati. Ati menika punjeripun pepajangan lan kepinginan manungsa. Nresnani Gusti kanthi gumolonging ati tegesipun boten wonten sesembahan sanes ingkang langkung inggil tinimbang Gusti. Menapa kita sampun dadosaken Gusti minangka ingkang nomer satunggal wonten ing pilihan gesang kita? Ingkang kaping kalih, tresna kanthi gumolonging nyawa, segenap jiwa. Nyawa menika nggambaraken gesang lan napas kita. Tresnani Gusti kanthi jiwa tegesipun pasrah raga lan sukma. Ing kahanan seneng utawi sisah, kita tetep pitados bilih gesang kita menika kagunganipun Gusti piyambak. Kang kaping ketiga, tresna kanthi gumolonging budi, segenap akal budi. Gusti paring nalar lan pikiran supados kita saged bedakaken pundi ingkang leres lan pundi ingkang lepat. Tresnani kanthi budi tegesipun ginakaken kawasisan lan pikiran kita kagem mulyakaken asmanipun Gusti, boten kagem tumindak ingkang ngrisak sesami. Kesimpulanipun, dawuh menika dipun wastani ingkang dhisik dhewe. Amargi menawi kita sampun saged tresnani Gusti kanthi sampurna, mula tresnani sesami manungsa badhe krasa langkung enteng lan tulus. Monggo kita ndedonga. Gusti ingkang Maha Asih, matur nuwun dumateng dawuh paduka. Gusti ingkang Maha Asih, matur nuwun dumateng dawuh nyuwun kegiatan supados kawula saged tresnani paduka. Boten namung kanthi lati nanging kanthi gumolonging ati, nyawa lan ati, mugi-mugi sedaya lampah kawula dinten menika. Mugi-mugi sedaya lampah kawula dinten menika katresnan kawula dumateng paduka. Katresnan kawula dumateng paduka. Mugi-mugi renungan menika saged nambahi katentreman manah panjenengan lan kawula sakaluwarga. Sedaya nggih, amin.